Kudu menuhi prabot Golek sandang pangan iku wis kewajiban. Akibate rabi paksaan tresnane arek wedok tiba kawitan perkara sethithik digawe persoalan akhire dina desa pegatan mula gak koyo rapi oleh dhewe ala tanpa rupa pokoke nyocoki pikire sebab wis dipikir tak turung-turunge cokelan miskin iku wis derajate cece maneh wong rapi tangkepan jam 2 bengi digawa nang kelurahan lanang wedok dijaluki penjelasan iso gak iso dikongkon kawinan bareng dirabi gak sampe suwe arek lanang sebab gak nyambut gawe arek wedok sumpet pikire akhire ngomong cak aku terno mule arek lanang ngomong kon tak tuturi enak gak enak dik ayo dilakoni sejaramu mono dik aku wis ngerti asalmu iku aku nemu nok pinggir kali. Ayo cak kena dolenan. Dolenan nyet nyet punyet beranti ana bebek pinggir kali nyocore berase wak mantri tituwit gondol iwak teri iwak teri kok ireng-ireng jangan terong kok dibumboni arek lanang saiki kok ganteng-ganteng rambute gondrong gak tau dikramasi. Dadi arek lanang mesti ngene cak sapari ku sing disemoni kok arek lanang tok. Lah kok arek wedok-wedok enggak? Arek wedok-wedok iya. Entenono dilungkas tak buntelno. Titi tuwit damar mati mulya siti mangan jeruk bagong mati damar mulu mulu nang kayangan Semar Petruk wono kawan arek wedok Batin arek wedok. Waduh kena sasaran aku rek. Jarene arek wedok-wedok, kok sing nom-nom tok sing kena sindir. Lah wong tuwa kok enggak. Wong tuwa iya dilungkas. Tak gekno sing rada nyemek-nyemek. Ole ale o. O baba o. O anake Tarzan mlayu-mlayu diuber macan. Macan-macan rembang lorek-lorek iku buntute. Tuwek-tuwek kok seneng sir-siran, apa gak sungkan ambek nyaprute. Pegel rek. Cekap semanten cairan kula sae mboten borong gereja. Opo ae sing kon gawa iku? Gawa buku kran. Oh, nota lutang lah. Ora apa sih kok nota lutang? Aku nota lutang kok sampe nek embong-embong ri. Iki gak nota lutang. Apa? Aku lak mempelajari ilmu hewan. Wah, diwandani bebebeb. Kok iku dadi apa ri? Wong potonganmu kaya untal. Nanti mbane kon kaya pulpen petekan. Akon kaya kucing karo buntute. Nyandra wong gak gelem ngaca kupinge. Lah, kon niku ndol potonganmu lho. Kon niku ganteng ndang potonganmu njojlok. Lah potonganmu kaya kucing karo buntute. Kok kon niku. Ngene lho, Gran. Aku wingi ngene tiba ngono. Wah, omonganmu srekalan ngono. Lah apa sih? Aku iki mempelajari ilmu hewan iki, aku lek jange nglamarno iki ta. Nglamar arek Pak Ginten iki ta. Ora apa. Ah nglamar lho. Iki lho kepengin dadi mantri kehewanan. Wah, wong sekolahmu bayar bebek ngono ri. Kon niku lho. Lho, wong masa kena semono. Alah, kena semene ta. Lho, wong nasab nasib, wong gak mesti bapakne bodoh anake pinter ya akeh. Kaya tanggaku iku. Apa? Bapakne dadi mandor lho anake ya nguli. Ayo tambah nemen ngono. Lho meneh-meneh lek dadi mandor ah. Dadi kon iki nyocokno ambek nggo buku iki nyocokno nek jange nyambut gawe ngene apa? Mantri kehewanan. Mantri perkewanan. Iya. Kok kon niku wis gak cocok ri. Lho kok gak cocok ya? Cocok-cocok mesti sih keren. Mas cocok ya gak cocok kon. Kon cocok ambek klambimu ki ta? Oh iya klambine putih ya. Klambi putih, celanane putih, sepatune putih, kaos kaki dikapur. Lho, wong iku aja ndelok segi pakaian. Sing dadi ku mental dan fisik. Masalah. Lho iya, nek mentale kuat ngono mesti mempelajari apa ae lak tercapai. Waduh rambutnya dipiyak ya. Rambut saya kan dipiyak. Iya tapi peplek. Iki cewek biyen. Rambut dipiyak. Lho, kok jelantah ya, Ri? Rambut. Kok jelantah iki. Jelantah wong stenpet kok jelantah. Temenan ta kon iki? Iya, mempelajari ilmu hewan. Kon iku ngerti sih ilmu hewan iki? Lho, ngerti. Temenan ta kon iki? Ngerti. Terus jumlahe kewan-kewan iki sih? Oh, akeh kan? Lho, temenan ta kon iki lho? Iya, roh. Sik, wedhus iki piro sik wedhus iki? 35. Kira ri? 35. Wedhus 35. Iya. Sapi? Nek sapi pancene 9. Ane ngono bandeng lak 01. Ri, kon iki apa sih kok malah nanggone ramalan kon iku? Nah, sapa sing jumlah? Lho, kewan sak dunia iki lho. Enggak ngono, aku gak takon kewan-kewan itu ya dibagi berapa bagian. Oh, iku ta, petang macem, ciri khas dhewe-dhewe. Oh, ciri khas dhewe-dhewe. Iya, kewan niku ono sing kewan iberan, berangkangan, terus kewan gremetan. Gremetan. Heeh. Kewan sing gremetan. Lho, ono keran. Lah nek kewan sing iberan iki? Iberan niku koyo dali lak miber ta. Oh iya. Gagak. Iya iya. Kapal terbang. Iya, tunggale helikopter iku. Wah, kon iberan meneh nang kapal terbang kon. Kene iki golek iku angel keran. Kok situk loro ngono tok keran. Lah sing berangkangan? Berangkangan iku akeh sapi, berangkang, kebo berangkang. Iya iya. Anakmu cek tas mudun lemah iku. Iku yang berangkang. Wah, omonganmu titik apa nang anakku iku niku. Kon kari takon tok ae. Lah sing gremetan keran. Apa? Akeh. Kelabang iku gremet. Oh, kelabang gremet. Iya, keluwing. Gremet. Kacing iku gremet. Iya, terus apa maneh? Terus tanganmu iku sok-sok ya gremet. Lah apa tanganku gremet iki? Ah, lah kok ndelok winginane ana tim-timan sawunggaling. Apa terus? Wah, lah ana wedok kon gremeti. Oh, tapi aku lak nyile korek aku. Itu mun ana wedok nggo korekan. Mosok kena semono wonge jangan nyumet lampu tak sile korek. Waduh, kan wis perkara kewan-kewan ngono takono aku ae. Ngerti kabeh. Lho omonge aku ngerti. Lho, semut iku padha menungso iso ngomong semut iki. Kok ri omonganmu kok semut iso ngomong ya apa omong semut? Iya, tak kandhani. Ya apa iki? Lah lak gak krungu ah. Sajane iso ngomong. Mangane semut iku nek mlaku mesti bentukan sirahe tuk. Iku takon. Iya. Takoni mesti ngene. Iya apa? Piro regane bahan bakar ini? Oh, kon niku sampe semut ro regane bahan bakar kon niku ri kon niku. Takon sing genah ta, Kran? Sing saiki aku takon ya. Iya, iya. Saiki kewan apa sing dibutuhno masyarakat? Utawa dibutuhno ambek Bapak dokter. Ayo. Ndi ya kewan sing dibutuhno masyarakat iki? Iya. Tawon. Lah kok iso tawon? Lho iya, sebab tawon kan mengeluarkan madu. Oh, dadi lanane tawon iku ana entupe, Kran. Ngono, dadi ana entupe mesti ana madune. Oh, dadi tiap-tiap kewan sing ana entupe ana madune. Temen ta kon? Iya, gak slamet iya, Kran. Dadi ana entupe ana madune ya. Ana entupe ana madune. Lah, kena apa? Kalau jengking ana entupe kok gak ana madune. Ayo. Ayo. Ayo lantup iki. Kalau jengking ta? Iya, lantup iki. Ora entup ta? Heeh. Anane kalau jengking ku ana entupe kok gak ana madune. Iya. Sebab kalau jengking duwe sopit. Oh, sopit ya. Sopit iki. Iya, iya, iya. Dadi sopit ya. Sopit. Lah kene apa? Piting iku ana supite gak ana madune. Ayo. Supit ya. Heeh. Ayo. Anane kepiting ku ana supite gak ana madune. Iya. Sebab kepiting ngono ana supite gegere amba. Lah nek gegere iku ana lemine. Oh, dadi gendong lemi. Dadi piting iku gegere amba ana lemine. Iya. Wis saiki aku takon ke dadi asimu. Enggak. Lah pamanmu gegere amba kok gak ana lemine. Gak enak nang paman-paman. Pamanmu lagi. Iya tak jawab. Anane pamanku gegere amba gak ana lemine. Iya. Lemine wis entek. Oh, lemine wis entek. Iya. Lah kene apa lemine kok entek? Dadi sedat bebekmu. Kon malah mendal. Kewan malah nang paman-paman. Kon malah mendalang aku kon niku. Takon iku liyane ngono lho. Ayo, saiki aku takon, kewan apa sing sugih dhewe? Kecot. Lho kok iso kewan bekecot sugih? Iya, lahir procot digawane omah ambek makne. Kewan. Iya. Mangkane bekecot iku nek mlaku mesti omahe digawa. Oh, bekecot iku nek mlaku omahe digawa. Lah apa sebabe bekecot nek mlaku omahe kok digawa? Lah, saiki tak jawab sik ya. Iya. Aja ate takon niku. Gak apa. Kon mesti tumun kadang-kadang bekecot iku kok omahe suwung akeh, bekecote gak ono. Lah ya apa? Nah iki nek sami ana omahe tok kan bekecote. Iya, nang ndi? Iku bekecote iku budal transmigrasi. Lah nang jengkol iku. Oh, bekecot kok transmigrasi kon niku. Lah saiki takon sing ya iku mang bekecot. Omahe digawa. Apa sebabe kok omahe digawa? Nah, anane gak digawa iku dikon kontraki nah. Ora apa aku kontrak omahe bekecot. Kok kon niku? Nek mlaku, nek mlaku. Lah anane digawa omahe lak wis diambek iku konang iku lho, Bro. Alah apa kok konang? Lah konang gawa obor iku apa? Wedi. Oh, dadi ketok konang gawa obor wedi. Heeh. Lah apa sebabe konang kok gawa obor? Wedi kala mandingan masang jaring. Lah apa sebabe kalau mandingan masang jaring? Lah iku ana gantrung miber-miber iku nandak-nandak. Apa sebabe gantunge kok nandak-nandak? Lah krungu ana kodhok tabuhan. Tu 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 tu. Lah apa sebabe kodhoke kok tabuhan? Lah ana percil mantu iku. Mantu oleh sapa? Oleh panakamu. Oh, oleh penakamu. Ponakan, ponakan. Kupingmu silir kon iku. Lho, Sari. Lho, Sus. Iya, kok sampean lho kene? Iya. Kumat ta? Oh, kumat dengkulmu anjlok kuwi. Ya kok ngerti. Iya pancene kumat kok iki. Lho, wong wingi ku nduk prapatan arek Cak Supran. Iya, wingi ku lambe luru kembang boreh. Pingirane ya ngono. Iya. Dikerobong arek cilik-cilik. Adane tak anu Cak Sapari melok kemi dibedes. Ah soale kan niku bola aku tak bola syukuran. Mbok yang golek nyambut gawe liya. Kan iku lak terhitung ponak aku sak yang belo aku sih kok syukur sing dibela. Lah ngono ne sih keden kulite kok pancet coklat ta. Karepku lah tak. Karepku Sapari tak kon gebek kreweng ta. Dengkulmu gak tau digedhek traktor. Cak, sampean saiki nduk endi nyambut gawe apa? apa? Gak ireng, gak ireng iku nyelang kulit. Aku ndelok Cak Sukran iki kuning. Kuning apa wong arek koyo kulup ngono kuwi. Kuning. Kuning. Kuning aku. Oh, untune kuning. Wah, untumu kuning. Oh, untu. Oh, nggih patik sing nggih patik. Patik mare koyo Maryam ngono. Cak Sapari. Iya. Aku wingi tumon sampean. Endi? Anu ta melok kursus mobil iku ta? Aku ta? Iya. Lho lha opo? Kadang-kadang aku ya melok kursus mobil. Tapi sampean kok bagian nyorong. Lho iku anu duduk kursus mobil. Iku gak kursus iku komersil goblok. Udan-udan iku golek iku duwe pen iku. Masalah cak ojo lara ati sampean yo. Gak tau lara ati. Sampean wingi lho. Iya. Gawe kodhong kloso. Niku ta. Niku kumat gendenge. Sus, kon kok iso ngomong nang bojo-bojo. Bener, udan lho, udan iku lho, udan gak kloso iku mono payung moto iku. Oh, payung moto. Katoke koyo kloso. Heeh. Lah sampean opo sik pancet anu? Iya, sik pancet gendeng. Oh, nek gendenge ngono kebiyen Cak Sukran. Kebiyen ta? Iya. Aku rene sik wingi. Wingi ku dadak mangan walang. Kon ndelok aku kaya manuk jambul ngono. Sukran iki nek ngelokno kancane tas-tas ae. Gak walang tok. Gak walang tok, ada lho doyan. Ngene lho, Kran ya, ambek iki ambek pon aku ya. Iya. Nggonono embonge aku tak mulih dhisik. Alah, kok nggone kon niku datang ngelokno kancamu kon tek ngamek kurang golek. Nek timbangane aku sedih ngono lho. Awak dhewe aku lak sik pancet ta. Iku lho kepengin nutukno kesenian Jawa iku lho. Oh iya, aja diilang-ilangno iku kesenian Jawa iku. Tapi aku tau duruk Cak Sapari. Naluri kuno iku jenenge. Duruk isa ta? Iya, parikane ijo-ijo, molok-molok, underwalk ngono. Iya, ijone kok lak keterangin muluk-muluk. Eh, nek andere ngono gak apa-apa walking lho. Oh kene kata ijo-ijo, muluk-muluk, underrock ngono ya. Tutuk, Cak. Ya kok. Cak, aku belajar ono ngedung ya. Ngedung jajuli. Cek gak mati kesenian Jawa iku cek mati. Oh iya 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 iya. Kan lak biasa lak iso kan ngedung-ngedung kan. Oh iya iya iya. Masa kon kalah mek pitikku kan? Pitikmu iso ngedung. Pitikku ku wedok nek kepethuk jagung ngedung. Mari kon jagone tekon demek. Tarik ini ulangan lagi. Jajuli. Ayo jajuli ya. Ngedung ya. Heeh. Jadi teman. Joker iki lanang mburi aja. Seneng aku. Ya. Diangkat. Iki bekake sapa sih rek? Iki lho apa sih iki awake kuruh kaos iki gedene. Koyo gawe sayak. Kon gawe sayak lho. Sapari ambek Sokran wis jelas. Bendino kon nek muruki bojoku kon tak cak lapo. Kon nek tak kon nang pasar sih. Iya. Dadak lauk-lauk dikon bedhelek iki. Bojomu wis ngomong war. Iya. Nek gak aku sing muruki gak iso ngono lho. Kepengin kesenian Jawa. Kebiyen iku antuku iki, antuku. Antu iku apa sih? Antu, antung. Antu iki sing muruki lho sing muruki. Dadi nek gak arek loro iki gak gak iso. Gak cocok, gak cocok. Wis terang-terangan. Wis dalanmu dalan gak bener kon. Kok dalan gak bener? Mulane aku mangan mang kok seret tenan mergo sego jagung gak dodol. Sus, sus, sus. Atiku gak enak aku. Bojomu ta? Bojoku untune sik tak selepno sik. Ya apa iki klambi iki gak selangan ae gak ngono. Heh. Temenan ta iki bojomu? Iya bojoku. Kok ndelek bojo liyane apa? Arek-arek iki wis kon terang-terangan ya. Wis dus kon njaya apa nyengkreh mulia ae. Ya wis mulia. Saya nyengkreh ambek aku kon sih. Mampir nang Kembang Kuning ta? Hah? Mampir nang Kembang Kuning. Ora apa? Gadekno celonone iku ta. Eh, takon iku nyekel apa nek ngono. Nek kupang gak ono tampar elek-elek. Kaya apa? Ilat ku tak. Iya, bunuh diri ya nang. Eh, mulih. Mulih ambek aku, Sus. Omonganmu kon niku. Lah ya mulih ambek aku. Cek gak tuman. Mulih-mulih bojomu gunung-gunungane wis anjlok mulih. Lah, lah gak usah muring-muring wong atase. Karek sak gongan tok ae kok. Omonganmu gak murang-muring wong darani bojo pengesane rendang-rendeng kaya ngene iki. Alah wong ngomong-ngomongan tok ae. Ngomong-ngomongan tok masih sak sabar-sabarane wong ya apa kon niku. Alah alah. Tapi gak re, Cak Sapari mangate ngremet barang lho. Lah iku apa? Wis nyek sus kon. Ayo mulih. Ayo wis. Ayo ambek aku. Terang-terangan ri. Nek kon ambek Sokran bojoku sida tak pegat, nek kon lelesi. Oh. Jagatmu tukut dik kon. Lho lho lho. Sapa kon kepingin tak balekno nang gaman kelanggengan kon. Kon sampe disi. Kon iku dadi apa kon? Balekno kan. Wis ayo nyingkir. Ayo Ris nyingkir. Ya wis gak apa-apa wis. Masih gak kon nyingkir nyingkir dhewe bojoku. Awake bongkring, awake bongkring. Apa bongkring dhewe? Kaya kletok tawa. Bojo nyingkir, arek-arek nyingkir. Dadak dirubung laler. Suwe-suwe dadak ngenes dhewe aku. Kate muring-muring ku gak wani. Gak muring-muring suwe-suwe awakku dadak mimpes. Lah ya apa lek gak sumpek wingi ku pamit jaga. Budal jam 8. Sampai sedina gak mulih, roro teko kulon wis kumus-kumus. Iku lho teko ndi lak ngono. Ngono nek ana wong muring-muring jarene rewel, cerewet. Iya. Aku wingi katut rauto. Iya. Wah katut rauto teko Lumajang. Bek katut kebuak ngene lara-laraan kono. Lah apa kebuak wis laraan aku. Ngawur ae ngono iku. Kok iso iku lho wong wis gerang, wis tuwa kok iso katut prauto iku lho goleki apa? Lho asale prauto mandek ah. Ngeban. Aku ngewangi. Bareng ngewangi, monggo pas nek nunut, aku nunut. Watut nang Lumajang. Mbak aku bingung aku rene. Lah apa kadek mulih? Lah gak mulih apa duwe rompok rene. Ngerti nek duwe rompok? Ngerti, Dik. Yo, bar kon niku. Wis mateng segone. Apa? Wis mateng. Takon sego? Iya. Pangan kok lho wakule. Oh, satu tikus piti aku iki mangan wakul iku ngawur ae. Teko-teko takon sego. Iya. Rumangsane ninggali dhuwit ta? Terus gak ninggal dhuwit rasaku lho. Bek kon gelem torok. Bek gelem torok. Bagusen. Iya. Njaluk wong wedok torok iki lho. Padahal kaya ganteng-ganteng ah. Lho nek prasaku gak ganteng. Iling-iling irunge sak kentongan ngono wis. Oh, arek adakno nek ngomong gak tau tepak blas kono iku. Masih irungku gedhe ngene kon nyeser ae. Oh, apane kok? Kadung wis dadi diapakno. Wah, iya sampe diwurungno. Nek nyacat wong tas-tas irung gedhe, winginane jawal-jawil, tasakan apa, tatakno. Apa? Ayo cipok-cipokan. Eblas. Apane? Kaya arek enom ae kate ngomong ngono. Gerang wis dadi ngono-ngonoan grudak-gruduk nang wis. Borongan kok ngawur ae. Gak ngono sae kon iki lho. Waduh model gak karuan kon. Temenan gak karuan model gak iki. Biyen gak ngono. Saiki pulih koyo ngene. Ya sing karepmu kon iku. Aku lho kon anggap apa? Aku lak bojomu sih. Wis seru. Ngerti sing jarane bojo. Bojo tembung sanepa, bojone bujukan. Siji balik garwa, garwa sikarane nyawa. Siji balik garmun, sikarane timun. Oh, ngawur ae. Nek awake dhewe iki bojo. Iya. Sampeyan ngomong bojo-bojoan. Iya. Ya wis enak ngono bojo-bojoan ae. Nek kober ya dadi bojo, gak kober ya wis. Lho. Gak ngono kok kober-koberan jibulan rek. Kan iku rumangsamu ya apa barek aku ndelok apa kon barek aku iki? Lah iya jare ngajak bojo-bojoan. Wis repot barek kon iki. Durung ngerti ya lho kon iki. Kon ngono ngerti ta? Apa? Derajate wong wedok ngono swarga nurut neraka katut. Kok iso iku lho? Lah contone kayak iki ya, iki tembung saupama. Lir pamane, asung lilir akeh tumane. Tembung saupama ya. Nek aku dadi lurah, celukane Bu Lurah kon. Nek dadi. Nek aku dadi Pak Carik, kon celukane Bu Carik. Lah nek aku nyambut gawe, nek aku nyambut gawe water ledeng, celukane kon budeng. Opo kok iki? Api entah, jeneng wong wedok budeng iki. Anggere aku metu kon rewel. Engko oleh dhuwit kon muring-muring, gak oleh dhuwit tambah kon uwus-uwus. Karepmu ya apa karepmu? Lah ya apa? Wong wedok iku ya trimo oleh tok. Lah iya, gak isin aku nek cekin barek aku lho, tangga pating kerintik iki tangga. Ngerti aku nek. Sing duwe isin iku mestine sampean. Iki lho tangga cidek, wis ana paribasane. Gesek ana mripate. Cagak ana kupinge. Hol. Lho tangga sebelah iki kaya ngono. Wah, arane kono iku. Ngerti ya. Temen kok. Wis pisan iki dadi bojoku kon. Temen pisan iki dadi bojoku. Mene esuk leren gak dadi bojoku. Ayo koncoan biasa iki kon mbek aku. Oh, apa tokno. Sampe disemoni wong koyo ngene iku, ndodono ya iku. Lho ndodono apane? Sampeyan kok ngoco, irung sampean iku lho sakmono. Ala ngancam irung ae. Ngono kan bisa gelem ae yo an. Tokno. Wis saiki ngene ae wis, tata kerbek ae kon. Tata kerbek ae wis aku rumangsa isin kok. Dadi bojo selalu geger ae, rezeki mlayu. Wis saiki ngene ae. Kon omah kene apa omah kene ngono ae wis. Dhewe ngono ae wis. Ah pancet bulet iku, urat maneh jenenge. Lah ya mumet. Ora ana kono iku. Ya anclak salah situk aku wis pegel bendina awakku sampe koyo ngene. Ya aku wong lanang sik ya. Kon koyo wong wedok. Wong tak tunggono iki sawangan aku rai gedhek karo isin. Wis nggono omah iki. Omah nggono wis. Ora tak ningkri ae wis. Ningkri ya. Ya wis. Dadi apa iki? Lah kok bekecot nggowo omah. Ora ngono omah iki. Pek-peken. Iki lho, bawane iki. Apa? Sepatu karo sese. Oh, diapuramu. Gara sial gegeran ae. Aku tak ningkri teko kene. Wis aku tak metu, aku gak pamitan lho ya. Lho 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 lho, nyangke ngopo iku? Oh, kok kertas tok iku. Bojo nek ngono gak kapok, jane aku wis abot. Tapi apa wong bendina manasno ati. Enak urip ijen. Penae niat becak ta niat turu lho. Mosok sedina turu tok iku gak narik-narik iki. Ket mau kowe becak ket mau gak ada sing ngenyang belas sing meng. Lah mbok deret-deret ngetan kono apa? Lah abote ra becake kok. Lho gak ngono ya dipancal ngetan rono lho. Siapa gak ngono wong becake tambah nemen tambah suwe tambah iku lho. Apa? Masalah lu. Mbah. Pak aku nglakono becak iki suwe-suwe tambah nemen awakku tambah gepeng. Lang becak ngidung ae, ana penumpang gak ero. Lah kata orang ngitung ya apa gak duwe. Sik eling sik penumpang ngitung. Eling. Sik apa sih? Zaman biyen iku. Garingan ya? Iya, garingane dimbet tabuhane. Sik apa sih pamane? Parikane ya apa monggo? Parikane ya. Ya. Taro tarik taro rirung tiro. Jembel. Ya apa? Entak bom gak cocok. Ya apa? Ganti kernet aku. Iya. Sik apa sih? Ya apa rek kaitane mong rek? Iyalah, tak mulai timbangane sepi iki mang ya apa becak-becak ya durung ngetrek blas. Tak kidungi ben ana wong mara. Monggo mulai. Tak kidungi ya. Nang dung dung mendeng nalung nang. Kula ana sego pecel liwat utango ya, sampe luwe ta wetenge. Enggak ono maneh, wong ape ngidung tak umek kae wong. Sik apa sih? Siji ae apa sih? Siji. Wong api-api kayune petik wong diopong kano atune. Ayo timbang mancal soro-soro mbok mumet maneh nduk ganggang kono pokoke. Kowe niku lho, jare kon becak aku. Saiki becak kon nilokno maneh, sumpek aku lho mesti kon niku lho. Gak mentol aku. Sik enak suarane. Mesti ora lempitan iki kok aneh. Mulane kalane sepi, kalane rame, sebab ayo padha iku lansah bareng. Aku ya iso lek ngidung ngono ae. Masa apane? Elek kalale. Wong suaramu. Wis wong suarane dicemetno kok karo banyak wong suara lempitan lak ngene wong panjenengan iki wis tuwa lho. Kalau penumpang lho. Oh endi? Kalau penumpang. Endi? Oh wong usung-usung. Oh usung-usung lho. Masa wong penumpang kok ngono. Lho, iki lho, iki lho. Lha iki apa sing narik aku apa peno arek wedok iki? Waduh aku yang mari lah. Engko peno mancal munggah titik semaput glondong arek wedok iku. Gak lho. Takono. Mlampah ta, Cak? Nggih mlampah ning. Ya wis mlaku wae. Ya meneng apa lho aku menawani penumpang. Teng pundi ta ning? Kula. Nggih. Mriki lho. Jalan ikan tongkol. Ikan tongkol waduh. Mbok sama nampil ikan bandeng napa? Wong ikan-ikan iki napa ikan-ikanan mboten enten ikanan kok. Pundi jalan ikan ikan tongkol mboten enten. Lha ya napa sih daerah lor niku lak ikan tongkol. Oh, perak niku ah. Daerah iku kuat ta sampean? Gak keros ya. Rono ya golek sepatu sing pernah ya apa tlumpah ngene. Lah iku digemancal lak merucut iki. Enggak lho iki panjenengan tak gapit kok lho. Pira-pira lek gak gelem aku sing anu ngono lho. Oh, ku ngatak kae. Sawangannya kok gak pantes ya. Pinten sing mriko? Oh, mriko larang ning 1 juta. Ya napa? Ngono. 1 juta. 1 juta? Nggih. Sampeyan kok palu dhisik. Ayo tepak sing jahat iki ya. Tepak jahat Mas. Penumpang apa iki jahat iki? Tawan ono sing bener iki biasa. Ayune wong. Lho. Ngomong napa? Anu arek niki lho Kartolone lho sing marai. Sak temene pinten ya anu? Biasa. Biasa. Pinten? Pinten biasa? Lah, kate ngomong kok ndelok sandal ae. Ketok sikil dipiteki ya wis mblero kabeh kok. Pun 1000 mawon ning ndiki mriki ning. Alah pun biasae, kula niku pun biasa Pak becak ndiki mriki. Pinten-pinten? 50. Lho lho lho. Numpak becak 50 mbok mlaku po. Numpak becak ngenyange ngenyek. Lho, ngenyang 50 dadak terus mlaku glending lho. Bapak. Wis gak numpak wisan. Ben kapok. Oh, hanya arek lalaktung golek-golek. Iya, panjenengan arek golek-golek ada apa-apa kok. Lah iki lho, lah iki. Iki lanang iki nek ku iki. Ya. Iya lanang. Rupu-rupu lho, lanang iki lho. Lanang tek muri. Kaose. Anu lho, kaose. Kliru kabeh aku. Wong safari gak nonton nduk kene ora riya ae. Safari wingi anak nonton nduk kono. Halo, Pak. Nganggur sik becake. Nggih. Sampeyan preteli ya? Kok ngomong kon niku. Sampeyan takon sinten pun ya? Kirene mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku ta numpak becak. Lho gak ngono, numpak becak tapi terno. Markeso kepethuk cacakne. Ri, kono melok ri, kono nonton kono ri. Iki kanca sampean. Nggih. Mari pancen itu Iki adoh cedhok kok nglirik ae iki. Iki gak nglirik teko pabrik goblok. Iki salah kaitane ngilinge miring ta. Kok iso jaring gilinge miring lho ya apa? Sampai sampe arek nglirik gak kero kok. Keputaran tunjungan pinten? Anu di charter apa? Wis ta charteran jam-jaman. Biasa Dik. Wis digawe ijiran pancalan mawon ya no. Sak pancalan 50 cc. Tapi ndelok pancalane, Dik. Nek pancalane rada rusak ya aku ongkose gede ya gelem. Tuh mun sampeyan tukang becak pancalan niku kok ngoten nggih nurut mawon. Pun 3000 ya. Pira? 3000. Wah, wis. Saya karo geret-geret ngono. Mun karek geret. Lho ana aku sing digeret. Napa? Laran pasar yo. Mboten mbek geret sepeda motor. Gak, wis wong tok ae. Pinten? Tapi tak kandhani ya. Nggih. Becake mlakune jok banter-banter, santai. Oh, santai. Iya. 3000. 3000 wis dadi wis. Wis gak wis kekelek wong ngene gak iso mbayar paling terus mlayu paling. Ngenyek. Ya apa? Aja, moten ya. Moten aku mau. Tak undak 1000 gak gelem. Gak gelem ah. Lho njane aku cuma niate mbejuk. Gak numpak. Pancene apus-apus tok wong ketara nyang rono iku lho, nyang tretes. Nyang tretes. Aja, nyang tretes. Anane aku gak gelem ngemut yo. Iya. Iku mang dagelan. Oh, dagelan. Lak padha. Padha ae gendenge. Paling-paling mudhun wis matur nuwun. Iku munawar iku. Aku nawar saking kacamata ireng ya. Wak koyo lonte sewane. Lonte tapi gak keramut. Wah, bener iku. Ati nang ndar ditut lho. Oh, anu ngetut arek wedok ku mang. Iya, ngetut arek wedok. Ayo, ayo mlaku ngetan, dek mlaku ngetan. Ah ditutno. Aku mang centel yo. Yo. Ayo, ayo ditutno. Ayo. Lah iya, wong becak kok macem-macem. Gak numpak becak gak patek. Napa sih? Masih gak numpak becak sawangane. Ya mesti kula mlaku kadingilan apa sampean? Lah lan apa sampean nyemoni? Ya sing nyemoni sinten? Wong kene ngenyang becak 3000. Kok krungu ae lho ambekan kono ambek kene ana wong becak nyaut becak. Cek landhep becak strume. Iku yo ngene, wong wedok kupinge tengen men. Yen sewu tempun iki, Dik. Kula. Nggih. Sing teng jalan Kantongkol. Nggih. Kantongkol. Sing digoleki kok gang iku tok. Napa sih? Mboten ngoten iki kan dorong tah napa. Lha nyene jujukan kula nggih mriku kok. Gampang ya, Dik. Lan apa sih sampean sawangane kok guyang-guyu? Mosok, Dik. Mboten tau kepethuk sepisan mosok kajeng merengut mawon. Oh nggih. Jeneng saene. Nggih. Tepangaken. Nggih, sinten? Kula. Nggih. Tini. Oh nggih. Sampeyan sinten? Kula ta? Nggih. Niku. Niku lho. Niku sinten? Arek niku lho. Mboten kula menawar. Oh nggih, tawar. Nggih, sampun niki. Lho tanglet malih ya napa sih? Mboten ngoten. Sampeyan iki niate mantuk kan niate mlaku-mlaku. Mboten teng kanca kula. Pun mriku ah. Teng pundi? Teng kunjungan mawon. Oh ngoten ta? Nggih. Jane kula wau ket wau pun ngertos sasarane. Nggih. Sampeyan semerep tekun. Sampeyan ajeng nyasar mriki ta? Iya lho. Ajeng nyasar mriki ta? Kula kesasar sing metuki sampeyan. Sampeyan semerep tekun nem. Oh niku. Lho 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 sembarang wonten sik mriku. Nggih pun suwe wong toko. Monggo tang mriku. Lan apa? Ndelok wong tuku. Kok sampeyan niku. Alah, sangkano beke ta. Lho iya ta. Diincip-incipno apa-apa. Wis ta, sampeyan nek ndelok sandali kurang apik, Dik. Nggih. Tuku sandal sing duwe sitok tapi sing larang. Pinten? 22.000. Pinten ta sandal? Lho lho lho, sepatu ana sing regane 75, Dik. Sampeyan kuat numbasaken? Lho lho gak kuat ya wingi iki sing tak rombengno tak papat kok iki. Sing didodolno kok rombengan. Ha tuku anyar gak iso iki. Sampeyan tak kandhani. Nggih. Wis ayo melu aku tak tukokno. Ngoten ta? Iya wis. Beres nggih. Apa perlu sampeyan blanja tak enteni? Alah padha tuwane mon. Engko nek ditakoni bose. Nggih. Utawa sinten? Lho gak ngono, ditakoni juru tulise. Nah, uangnya mana Sus? Nanti dulu. Itu apa teman saya di muka. Tak bayaris. Saestu nggih? Iya. Mriko ta? Heeh wis rono wis. Monggo. Heeh. Lho. Caca, caca. Wis. Iya ta. Lah apa becak peno kok jegur got. Oleh nginceng wong sir-siran becak kejegur got. Makanya aku mau ketepaan iku Mas. Tak kali iki apa kali cilik lho. Wah arek wedok mong keblobok lah padha dagelan dieret-eret. Iku gendeng kok iku. Pancen arek wedok mang Bu, pancene ya ketepaan. Pancen rada lutung ya. Iya lumayan iki. Cuma ya kok iso kenek munawar lak ngono. Dijak ngantuk 6 apane? Ya 6 6 6 iku. 6 6 apa? 6 6 iku naam iki lho. Apa tuku apa ngene? Mbok gak ngerti. Paling-paling ya dikoyak tok bae. Pancen iku tukang koyak kok. Minta ambil aku. Sopo jenenge? Munawar. Munawar iki. Masyaallah, kebiyen suwe. Lho, tau kena ta? Tau e. Kena piro? Kena. Engko iku sabene. Lali aku. Lho, kena 2000. Lah, peno ita, arek iku golek pedhuk ya. Iya. Ayo dijak mlaku-mlaku ya. Iya, arek wedok mang, mbek meno gak gelem karo Munawar ya. Iya, mbek awak dhewe mbek awakmu ya. Iya, yuk. Ayo dikat ae, karuan. Heeh. Bebas duwe bojo kan ditata lan ngejak geger tok ae. Sembarang enak wong bujang kok. Wong bujang wis keturutan sembarang wis ta. Masih masak mangan keturutan. Pin sego goreng ya goreng-goreng dhewe. Pin wak empal ya ngempal-ngempal dhewe. Pin wak endok ya mulane. Wah, kesempatan waktu terluang tak gunakno mlaku-mlaku. Sopo ngerti yo ono rezekine awak. Enak. Lho, arek wedok. Sapa? Ati sumpek-sumpek. Piye? Arek iki. Bojo gak Jawa. Sing penting objek. Kuno Dik objek iki, Dik. Bisnis ngono, Dik. Heeh, apa Dik? Dik. Menawi, Dik? Kula ta? Iya. Kula? Iya. Ajenge ten Jakarta. Wah, roke kelowuk. Apa Jakarta? Gak cocok keadaane, Dik. Awakmu iki temen lho, aku iki ngomong lho. Aja sampe kon mlukai atiku lho. Temen. Mpun semerap nek sampean iku ngomong temen. Mosok sampean iku mbujuki. Lah iya, soalé ngene sih. Wong kon iku mang ijen. Upama kon duwe bojo, mesti ambek bojomu. Wong duwe anak, duwe anakmu. Sing pen ngono ya, tujuan nang ndi sih? Kula. Iya. Madosi tiyang sing irunge gedene sak kentongan. Gak main ngomong ngene ngene. Gak main ngomong ngene ngene aturane. Wis geblakku nek ngene aturane. Gak ngono kok ndelok wong irung gedhe lho perlu lige apa? Nun, perlu lige apa? Damel tontonan. Lho. Kan orang ajaib nek aku iki. Tak selamat kok arek gak jare. Lah saiki aku takon Dek ya. Nggih. Jenengmu simpen. Coba jenengmu sapa, Dek? Kula ta? Iya, iya. Kula Susiati. Oh, Susiati. Nggih. Kon terkenal karo aku ya? Empun. Sapa jenengmu? Baskom. Lho, ya ngomong. Oh, arek kok. Kon iku ya apa sih kon iku? Kok jenenge Baskom? Jenengku ngono bajul. Bangka. Bantal. Kon iku masalah. Napa? Aja mecicil lah takon aku gopo iki. Sinten, sinten? Bajak. Lho jenengku R Basman. R niku napa rombengan? Lho rombengan. Aku didik Raden R ngono. Maksude ya rakyat Basman. Oh, ada. Sampe nek ngoten turunane bangsawan anu. Oh, dede. Lah napa? Ya biasa, rakyat biasa ngono. Oh, anu tasik keturunan tiyang bakul bakwan. Lho, bakwan ta lho. Masalah arek iki oh, apa sih? Gak ngono, lha omahmu ndi, Dik? Kula ta? Iya. Mboten kula beto. Heeh, gawan kok kengking lho. Ngawur ae. Kula niki bingung, Pak. Lho, gecono cagak nek bingung. Ora kula cagak nek bingung. Kula niki geger kali bojo kula. Oh, geger. Nggih. Padha aku. Mun nek ngoten lho. Wis ta padha berarti. Oh, nek ngoten kula rondo sampean duda monggo pun nang diselesaken kawinan. Oh, ngetesi arek iki. Masalah rek. Lho saiki ngene ya. Usume adem-adem ngene takno. Kon adem sih? Nggih. Wah aku ngeringet. Nek kon rondo, aku dudu, ya ta? Nggih. Perkara hari nikah gampang. Engko aku sing bondo. Soale familimu kok ditekakno kenek, ya. Rokok entek, Dik. Lho. Wah, rokok entek, Dik. Kon nggo dhuwit ya? Lho. Emang lah kon minggat gak sanggup dhuwit blas. Padha mawon krisis kok. Padha ae. Krisis. Aku kan gak nggo sopake rambut kono. Sopake rambut gak nggo. Sopak mboten enten. Engko gak duwe. Anu enten. Apa? Susur. Saku susur iki lho ana dhuwit 500. Ngeten lho ngenal. Tukono rokok ya. Engko susuke kekno aku maneh aja entek ya. Tuku rokok perapatan kono. Enak omong rokokan lho ya. Iya, tuku rokok. Masakan riyen nggih. Iya, iya. Farek iki golek tombo iki. Gimana sih lho sapa kan? Lho. Lho. Waduh, Mas. Masalah. Pentambalanmu. Wis biasa, Dik. Pirang tahun meno gak kudu. Ono nek 6 tahun. Iya, nek endi? Teko Hongkong. Ya, Mas. Teko Hongkong. Guwake laran kono. Ngawur ae, aku lak layar sih. Oh iya iya. Ya apa? Kabare apa? Iya, biasa. Eling jawane cek bujang-bujangan. Iya. Ya apa sik tetep dagel ae kon. Aku nek ya cek ndagel. Mesti peno nek Hongkong kono ya mesti cek badut ya. Hongkong kono gak ngerti kono gak ono tim-timan kono. Garing nek kono gak ono ngetim kono. Iya. Anake piro? Heh? Wis rabi anake piro? Lho, sing dhisik wis gak dadi dhisik kon. Oret gak dadi wis. Padha karo aku. Oh, aku ngono watakku kaku kok. Iya. Ono paribasan ya. Real iki ya, diluk kenek, tali digawe kaku kenek. Tapi nek pikir aku tersentuh, masuk wedok ayu kok putri Cina tak oret ningkri wis katan. Ngono. Iya. Oh iya. Iya wis gak prek-kecek ngono ya. Temen wis. Aku gak bojo-bojoan. Aku gak bojo-bojoan. Padha karo aku ya ngono. Bojoku ya ngono. Lho bojomu ya? Lho ya tas tak pegat. Oh bojomu. Untune larang. Iya iya. Dadi kebaktian ambek wong lanang iku wis temenan. Aku lho iso 100%. Pokoke bojo marek bangsa kali ditata. Bojomu iku arek bangsa ae toto. Nek panen pencut ae gilangi setengah mati. Temenan. Ngerti. Kok ngono sih kok iku. Saiki masalah oleh tombo aku. Padha. Oh, iya ku ta? Iya. Bojoku luwih ayu sik enom. Mas. Lho, sik kene. Iki lho rokoke. Iya, iya, iya. Masalah. Aku rokok iki, Mas. Tak koreke iki lho. Iya, iya, iya. Lho iki kenal aku lho. Oh, delon bojo sik coba dhisik. Iya. Lho iya. Lho, kenal sik. Wedhus gibas iki nututi ae. Sik pancet ae. Pringas-pringis. Kendel bojoku, kendel bojoku. Ya iki jane ana usus brodol gak nek tangane wong liya iki. Bojoku tak dedek kendel. Didedek didedek. Le, ojo masalah. Ya oprek besemen, Mas. Apa? Apa? Iki ngono. Apa? Ya apa? Iki ngono wekku. Lho. Iku nang ketekmu. Apa? Lah bojomu. Iya. Lho gak ero rek. Mulane teko iki ngono becocong ae ngono. Lho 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 lho. Wis sepurane war, sepurane war. Lah nek pernah kepengin kenal bojomu ndi? Ya apa? Oh iki ya. Lho Dek. Oh iya. Iki lho. Jarene mangku kain. Kenal aku war, kenal. Kenal. Tuku kain mesti. Cocok kelire. Pantes sampean nang ngene. Koncoku, konco sing mari teko Hongkong kenal aja. Kenal aku. Iki lho, kenal. Lho lho. Metondo ndi wedhus potol iki, Mas. Masalah apa? Kepethuk cicang. Oh, kepethuk arek bangsa, saiki kepethuk cicang. Aduh, aku arep lapo keluar. Peno ngenyek ta mbak aku. Wong tak kenalno peno. Kok iso ngenyek? Lho gak ngenyek ngono war. Iki apa? Kok lak ketarik teko rambute war. Iya. Rambut keriting ta. Heeh. Lho nambune apa wek iki. Tau aku saiki. Peno mesti tau ro. Karo ya apa? Apa? Ngawur ae kon ngono. Iki sibutku. Lho sibut. Wah, kalau sibut. Apa? Bojone biyen. Bojoku iki lho war. Lho ya apa sih? Lho masak iki bojoku iki ngono. Wah, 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 ya apa iki malah dadung kepuntir gak karu-karuan iki. Ngerti ini anak rebi. Enak. Sak, saiki wong teman-teman iki ya bojo peno iki ya bojo. Iya, iya. Wis wong peno ambek aku ya dulu. Iya, iya, iya. Dadi urusan bojoku ya tak jake mulih, bojo peno ya jak mulih. Soale gegeran, tak jake pegatan. Lah wong lapo wong kadek aku ya durung lapo-lapo wong tak kongon blonjo tok. Aku ya kepethuk dalan tok ae. Iya iki mang. Terus arek tak kon tuku rokok ngono ae. Nek ngono ayo padha mulih ya. Wis, wis, wis. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo.